Ongseng paria campur tempe karo goreng bakwan. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan adang sega karo nunggoni adangane mateng neon kinyong karo tak goreng bakwane. Bakwane ki neon kinyong tak isi lobes, wortel karo loncang digoreng kuabe ndang nganti mateng karo tak nyambi ngeraciki pariane. Duwe pariana loro eman-eman tak rajangisan tak ongseng karo tak bumbani irisan bawang, brambang karo lombok. Nah kie bakwane wis mateng langsung wae tak entas. Singkat cerita ki segane wis mateng langsung wae tak entas gak tak lanjutake karo masake. Bawang brambange tak ongseng dingin digongso ndang nganti mateng, bakso wis mateng tak susulake karo rajangan lomboke. Digongso ndang nganti layu, bakso layu ditambahi karo banyu sethithik wae, gula, uyah karo micine dicukurake sekalian, pariane karo tempene barang. Nek kiki nyong tempene turahan orek wingi kae eman-eman tak cukurake sekalian terus diinteni nganti mateng nganti tanek. Bakso wis mateng dicek rasa, nek wis mantep terus dintas. Nah, kinyo wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina kie? Ya wis ya nyos matengan tak sarapan tak pamit tak bareng.